yang kita nanti-nanti pada malam hari ini dengan hadirnya Ki Niken Salidri. Ora mampu. Lah mekur lawak ora mampu ngundang. Gol lagu be jajal be, gol lagu be. Jane kupinge ora kenek. Ning lek karo aku, Nduk Niken. Ngatur jumeneng Cahayu. Nggih, Papa. Langsung jumeneng ora bengok-bengok. Ngadeg kok, Nduk. Kaya Niken bengi iki kebujuk. Lah kok iso kebujuk. Jelas dimakelari bengi iki manut tok. Ana Cak Andi TB. Ana meneh. Walah, tibake cah iki. Sapa? Mas Lendro ketake. Ah, tak Mas Lendro ta iki. Bayo lah kok wawuh neh lho cah loro. Piye sehat? Alhamdulillah. Oh ya wawuh neh kowe iki ya jian wong anyel. Lole lo. Lendro. Joget ana cah bagus. Dunia ora enek wis kok golek ora enek tilang-tilang. Wis ora enek ora mau kalah teku dadi gome mesapa ora enek. yo Ya ya, bagus. Langgeng. Wes. Yo. Gemi no. Wes. Ayo ditabohi no. Karo tabuhan gemi no. Arep mbok apane? Wes. Aku ngerti kowe srek karo aku. Lah ngopo? Mergo kowe ra dijak grup mancing mania. Cakra budaya yo. Apa hubungane? Hubungane Lampiasno teng kula, ngerti kula. Lah ngerti piye? Rumangsane padha nyambut gawene Mas sampean Blitar aku Tuban. Lah iya, Ketemu ning Jombang. arep mbok wirang-wirangke ya Mas Ning Pedri. Jombang ki tengah-tengah lho antara Tuban karo Blitar. Lah iki ngewangi ki Be, Lho lah ngewangi. piye ya kuwi grupku kok ya. Wis, iki kowe genten tak Kowe iwangi. apa? Kowe apa kenal karo sing ngendang? Lho kenal no. Adhe sepombok Patrick. Kadhe Waduh, sepompok. sepompok wis. Nyuwun sewu lho Mas Patrick, nek bengi iki Mas TB mbok wirang-wirangno, kula sing mboten trima. Mas yo jenengan trima, kula sing mboten trima. Kowe ngewangi TB. Kula Jelas, minangka dadi adine TB gak trima ya Be ya. Ora jelas masuk Ora jelas pasanganku apa? sering ganti tapi kan belani aku ya. Ya mbelani kowe. Ayo wawuh neh kita. Arep mirang-mirangne TB bengi iki aku sing gak trima nek kowe mbok isin-isinke. Kowe eling apa ora Le, Patrick? Kowe ape entuk bojomu iki, pacarmu iki, kowe ora duwe duit, kowe ora duwe sangu, sapa sing meni duit nek ora kowe ya Be ya? Gak Gak lagi. Kowe iki ora lah ya muni ya ngono lho. aku kenal ora lho karo bojone. Maksude kono iku gen wedi Mas Patrick iki gen isin gen wawuh karo kowe gen ewoh. Heeh. Nek TB mbok wirang-wirangno aku sing gak trima. Tenonge dilumahke.
ngomongnya digenahke. Klemben Roti-roti biyen saiki tinggine munggah amben. gematine ra kaya biyen. Oke, Be. Wes aja kompak cah loro. Kompak Yo agek bengi kita kompak, Pak. Kowe arep mbok wirang-wirangno sriwuning mustika Tuban, Be. Nek ra penting rasa weanan. Sarip tambah asa. Dadi wong urip jok gawe gelo. Warok brojo mesti, Mas. Sogok ala keri-keri. Apa kuwi kok ya padha lanange kok sogak-sogok. Kowe sogok keri-keri wis rasa digagas. Selamat malam. Lho, dinyek kowe, Be. Kowe ngelokne apa? Goblok. Ngaten iki lho, Pak. Lho kowe iso maca swara kendang to? Kowe rumangsa pinter ngendang. Kowe dajal terokne omonganku nek iso Piye? tak akoni jos le kowe bengi iki. Nek kowe iso nerokke omongane TB, Tak akoni pinter, salut, nyembah aku, Mas. apa, Be? Pak Bambang. Iso kaya. Pak Bambang tuku gedang tak tugel-tugel, ceblok-ceblok. Gedang tak tugel-tugel, ceblok-ceblok. Loh, iso iki, Be. Kok iso ya, Be? Jam 4 kluget-kluget. Pisan kas nek pancen kowe iso bojone Pak Lurah Hasan PN. Sak suapuk rumah aku. Lah kowe kok malah Pak Hasan iki bapake warga masyarakat. Niki jelas mboten iso mlane kula wani ngomong ngaten. Oh, tenan lho, Be, ning nganti iso kacul lho. Pak Bambang potong rambut. Rambut. Kuwi rambut ning gone beda goblok. Wes kene ra digagas. Selamat malam Wilujeng Dalu Mas Rudi. Oke, selamat malam. Suwe rajamu jamu pisan godhong kemangi. Maksudnya Suwe ora tahu ketemu pisan kali Mas Rudi pada malam hari ini. Luar biasa. Sowan wonten laladan mriki ya Mas ya. Neng Endi iki? Banjaragung. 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 Alhamdulillah. Kecamatan. Nggih, kecamatan wonten Bareng. Bareng. Kabupaten Jombang. Oh ngono, apal kowe. Panggih kali dulur kula. Sapa, Mas? Pak Sumardi. Samar. Kuwi Pak Dewan lho. Lho, nggih kali. Kowe iki anggere nek wong kondang mau aku dulur to. Angger sugih kok mbok aku dulur to, Angger Be. sukses Niku lho, mau Pak aku Sumardi dulur. kang Beliau ning tengah ngapundi? lurus pakai peci hitam. Supe Pak kali kula, Pak. Loh. Terakhir ketemu kali panjenengan lagi pisan iki to, Pak? Lah kowe iki. Lah wong sepisan iki kok mbok omongne iki lho. Kanca Facebook kali kula. Mas Sumardi kuwi, Mas. Pak Sumardi ku sarjana Facebook hukum, magister hukum lho, Mas. Lho, nggih. Sarjana hukum, magister hukum, Hukum. piantune asli warga Dusun Banjaragung, Desa Banjaragung. Loh, Lho, kowe kok masa? kenal ya, Be ya? Nggih, leres Pak nggih. Koncok aku nek karo Pak Masa? Sumardi nek wis ketemu, ning Tambi ra tau mulih belas. Kowe engko tak saplok. Kowe iki mesti jogmu rono lho, Be. Mari kowe iki. kleru ya, Jenengan Mas kok ya. nesuhi ngopo? Lho aku ki ora nesu wong awake dhewe iki bengi iki sowan atur panglipur kok terus kowe ngomong ini kebiasaanmu ki. Kuwi aja mbok omongne Tambi Nyuwun sewu. tempat yang tidak bagus. Sajake kowe iki terkesima apa piye terngiang-ngiang sakyaene rung mok bayar. apa piye? Mboten jenengan iku berkonotasinya negatif, berasumsi konotasi negatif. ki apa? Konotasi berpikiran. Lah maksude iki ya Kon, pasti artine no. kon. Artinya niku teng mriku Pak Sumardi kok ora bertindak negatif, Heeh. tapi memberikan sosialisasi, memberikan Iya. contoh. Contohlah Kabupaten Jombang yang saat ini bersih dari yang namanya komplek prostitusi dan juga lokalisasi. Ini luar biasa. Luar biasa. Jombang. Karena Jombang adalah kota santri. Iya. Mulane Jombang ora ana komplek. Ora enek, Mas. Berarti bersih dari Bersih. prostitusi. Nah, mergi sakniki zamane online. Lah, wis. Iki Gak teko- omong ambledru ngene iki kowe iki. Kowe iki malah cara anune lempar batu sembuli tangan. Bersih Pak Nggih. kota santri Pak Jombang. Kowe malah ngawur leh ngomong nggih Mas Iya, anu Mas Gareng. Pada malam hari ini 3 rangkaian acara nggih Mas. Lho kok roh? Lah niki kula tulis. Aku mau tulis. Lah nggih, sepisan acaranipun pelestarian budaya. Kerjasama antara Dinas Kebudayaan Provinsi Jawa Timur Ah. bersama Bapak
DPRD Provinsi Jawa Timur menggelar acara pelestarian budaya mapan wonten ing Desa Banjaragung ngiras pantes acara bersih desa. Iya. Karo mapak wulan Surowan utawa 1 Muharram. Grebeg Suro. Mula didongake Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Iya. Nandur jagung ning pinggir sumur muga-muga piyai Banjaragung diparingi panjang umur amin Allahumma. Amin. Nah, nandur jagung ning pinggir sawah. Sedaya warga masyarakat Banjaragung diparingi barokah amin Allahumma. Amin. Ki, ayo kowe Kowe ndonga parian. ngene iki. Parian, Nggih. Bing. Panjenengan apa saged? Lah mek ndonga. Iku gudange parian, gudange pantun. Saorane kaya Donga gawe pantun saged mboten? Oh ya iso to. kaya. Pripun? Upamane ning Kediri. Nggawa ula. Ya. Artine Pak Sumardi muga-muga tansah manggih mulya. Amin. Tuku Ayo. jagung. Ya. Dicampur gabah. artine Desa Banjaragung muga selalu berkah. Amin. Iso ora kowe? Pak Sumardi wis ya. Wis. Wis. Pak Hasan iki, Pak Lurah. Pak Hasan. Tuku jajan dicampur genteng. Lho. Apa kuwi kok? Pak Hasan kula rokoke der. Lah iki. Kowe iki mesti omongmu sepisane kok gak tau bener to, Teko Bing. kowe kok mesti kawula ndremis to. Kok ngisi-ngisini ya derajate seniman nek iso iki masih kene ngomah ora ana sing mbok pangan. Nah, Sekolah-sekolah ning dhuwur panggung ki sombongmu kudu diketokne. Ora kowe kok nyalahne aku. Lho ya disalahne no. Rumangsane sing salah kuwi aku apa kowe? Lho sing salah ya kowe ketok-ketok nek kowe dagelan wong ora duwe dremis isini-isini wong. Nggih mboten Mas. Mending aku pantun njaluk ning bener timbangane kowe ndongakno gawe pantun. Lho lah. Ndongane nggih pantun yo Yo biasa pas, Bing. saja to. Nyuwun sewu, Nduk. Iki man yo apik to kok jenenge seni sentuhan hati nurani. Ndonga- Berpantun ria iki penting. Ndonga gawe pantun niku bener napa salah? Maksudmu piye iki? Bener napa salah Ya ndongakne gawe bener to, pantun? Be. Ah Semua yo bener-bener ae lek ngene iki. Sing ngomong bener sapa ndonga gawe pantun? Lho, aku karo Mas Rudi. Iya. Jombang itu gudange alim ulama, gudange kiai. Heeh. Apa tumon kiai perintah ning gone santri, "Le, kowe sombe nek ndonga gawe pantun." Enak ora? Kowe ndonga gawe pantun masyarakat gak paham, malaikat nyatete bingung. Lah kok iso bingung? Lah saiki ra bingung piye jajal kowe imam teng masjid kae ndonga gawe pantun. Apa ora bingung? Waya salat Allahu Akbar, budal sekolah mangan es krim, bismillahirrahmanirrahim. Main dadu tengah alas kul audu biro binas. Iki salat rampunge jam piro? Dipikir. Oh iya ya. Lah Kowe nek kowe iki lek mau mangan aja entan-entan ngono kuwi nek nggon umpan nggawa papan. Papan. Ngono. Donga niku sing bloko suta kemawon, Mas. ora tedeng aling-aling. Lah, Lah iki sambil menyelam Minum air. minum air kok yo. yo nek pas dan nek kaken apa ora modar? Lho. Ya lek Oh, dongane enek sing ngombe banyu kokean ra mati. Napa? Iwak. Iwak iki ora mati ning jero banyu plempoken barang dhek yo ora Ora cerita tau. sapa-sapa. Ora iki teko menungso teko iwak iki jane kok. kono kan kulino mancing. Makluke Gusti Allah kok duduk iwak iki. Nggih. Lah iya, ngono kowe ngedenge pancing mania. Lah tapi iwak iso gawe pantun apa ora? Iwak iso gawe pantun apa ora? Upama kowe ngerti basane iwak mesti iwak iki bendina pantun. Ngerti. Nek sayang awake dhewe ra ngerti Ora basane ngerti. iwak. Mulane donga Anggenmu iwak kan ngene, iwak iki angger nglangi kan ngene-ngene Nggih, ya. cangkeme ngeten. Kuwi pantun lho kuwi lek kowe paham. Iku nyuwara be kuwi be. Pantun kuwi. Ora iki dalang kok ndelok cangkeme iwak iki jane pas wayah apa? Nek wayah prei pancen delok iwak dheke. Iya. Wong iki matur suwun sedaya para Nggih. Punggawa Praja, Mas. Nggih. Langkung-langkung panjenenganipun Bapak Dewan, Nggih. panjenenganipun Bapak Sumardi, Nggih. SHMH. Wah, jenengan titele kados bojo kula, Pak. Lah nek bojomu kok Masa bojomu kula elek-elek ngaten iki bojo kula titele dhuwur orang berpendidikan. Apa kuwi titele bojomu? SPD MMD. oh sarjana pendidikan, magister manajemen. Sapa sing ngomong? Lho SPD MD kuwi kuwi Lho, to, kuwi. Mas. SPD MMD mboten SPD iki sarjana. sarjana pendidikan. Pendidikan, Mas. Boten. Lah Apa? apa kuwi? SPD MMD niku sekolah pedodel mergo meteng dhisik. Oh. Dadi pacaran 2 wulan iki bojoku meteng 3 wulan. Pancen. Yo, kuwi ora titel kuwi lakon ya Dul. Lakoni uripmu pancen yo ngono Lah yen kuwi. titele tenggene ora ngono. SPD MMD. Bojo sing ndi kuwi? Tuban. Pancen iki angel dijamongi, angel lho Mas Rudi. Pancen bocah iki nan modele ning Gresik tuku serabi. Heeh. Dijajal sik lagi dirapi nek model ngene iki tidak mempunyai rasa tanggung jawab kepada wanita.
Wong ki didongake sedaya warga Banjaragung sing wis kersa gelar budaya pada malam hari ini. Muga-muga piyai Banjaragung sing mirsani, sing petani muga-muga tandurane asile malimpah ruah mati kelteko. Amin. Sing duwe anak muga-muga anake dadi anak ingkang soleh migunani nusa bangsa tuwin agama taruna ngumpuli bapa. Amin. Ngene iki ndongakne. Lah kowe ndongakne nek sing duwe anak lan nek sing duwe anak. Apa ora telongso ndongakne ngaten. Nggih ta, Bu? Apa rumangsamu sakmeniki sing wis nikah pirang-pirang tahun duwe anak urung karawan ki rejeki saka Gusti Allah. Lho lah kudune piye ndonga kok mbok bantah terus to, Be? Sing komplit mugi-mugi sing gadah putra dadi putra sing soleh lan solehah Ya. iso mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa. Dene sing sampun nikah dereng kagungan putra insyaallah enggal diparingi momongan awujud putra sing soleh lan solehah. Kuwi sing ngewehi sapa? Napa? Diparingi momongan berarti anak lek ngewehi. Nggih Gusti Allah. Lho, Niku masa kan Gusti Allah rezeki. ngelungne ngono. Ngaten lho Pak. Gusti Allah iku namung maring rezeki manusia yang berusaha. Maksudnya nek wis nikah kok urung duwe momongan. Niku takon resepe teng kula paring resep. Iso tenan apa ora kowe? Ora lho, kowe kok ngerti resepe kowe ponakane Gusti Allah apa piye? Mergi kula belajar tenggene ilmu kedokteran. Wong ngono. Wong ora duwe anak, piye carane pengen ndang duwe anak kuwi ana metodene. Ada dua cara. Sing Apa, pisanan Yang pertama itu lewat medis. Ilmu kedokteran. Betul, yang kedua lewat alternatif. Alternatif. nek sing lewat medis carane piye, Be? Periksa ke dokter kandungan, spesialis kandungan yang mempunyai titel SPOG. Apa kuwi, Be? Spesialis ogo-ogo. Lah kok. Wah, kok Mbak takokne aku. spesialis kandungan. Lah yo artine aku ora ngerti. Iku sing metode pertama menggunakan medis. Nah, Sing nomor loro menggunakan alternatif piye kuwi carane bendang duwe anak. dengan cara diurut. Lho, maksud dipijat. Dipijet piye to Lah diurut. diurut kuwi. Diurut itu mboten dipijat. Lah terus Contohnya umpamane niki Lita. Heeh. Lita iku wis nikah kok orang dia anak iku dengan cara diurut. Maksudnya maksudnya piye? Diurut ku maksudnya malam pertama karo bojone, kedua aku, ketiga kowe, keempat Mas Gareng, terakhir Pak Sumardi mesti dadi. Lah. Masa Pak Sumardi melu urut. kowe pengen dibacok cengelmu wong kowe iki. Pak iku bendang cepet duwe. Kowe nyetak ora slamet kowe. Panjenengan iki tokoh masyarakat kok ya. Nggih, percaya. Panjenengan iki punggawa gede kok, DPRD provinsi kok. Lah, ibaratnya nek Pak Sumardi kuwi piye, Mas? Loh, Pak Sumardi adalah pemimpin, Mas. Sosok pemimpin yang mancing luar ajar panjenengan iki. Sosok pemimpin yang luar biasa, peduli dengan budaya. Ora memikirke wetenge dhewe, tapi memikirke kepentingan masyarakat. Itu adalah beliau. Wis jelas di sela-sela kesibukan beliau selalu dekat dengan rakyat. Bahkan pada malam hari ini setengah siji tetap nenggani wayang malam, wayang kulit nggih. Tepuk tangan buat Pak Sumardi. Buat beliau, juga buat masyarakat wonten Jombang semuanya. Nek kula Mas Tani nyuwun sewu lho. Apa? Mas Gareng panjenenganipun Pak Sumardi. Cara kula nggambarke wonten tokoh pewayangan. Sapa cara wayang? Menika kados Semar. Semar. Nggih, dadi sosok pemimpin yang momong karo rakyate, momong yang karo wong cilik. Gelem medhon ning isor. Nggih. Dadi tanggung jawabe niku abot Ngrungokne aspirasine masyarakat. Leres. Luar biasa. Kaya sapa Mas nek Kok wayang? nek wayang ya Semar. Lah kok iso kaya Semar? Aspirasine wong cilik sebagai pemompong itu adalah beliaunya. Semar ku ya abot penteng ta. Abot. Lah ora percaya. Loh, Punakawan niku kan Semar, Gareng, Petruk, Bagong. Ah. Sing penggaweane abot sinten? Penggaweane abot. Nggih. ya Semar, Be. Semar kuwi lho bener. Lah kok saged Ya karena Semar ki momong dan pamomong. Momong Pandhawa, iku pira? ketoke dalang tapi ra ngerti wayang. Lah wong ditanggap teko kene ora ngerti wayang lho. Punakawan sing abot dhewe niku Ya Semar awake gedhi. salah. Sapa? Punakawan sing abot niku Bagong. Loh, lah kok iso Bagong, Be? Lho Bagong riwariwi Jombang, Malang, Malang Surabaya, Kediri Tulungagung, nggawa penumpang ra tau sambat. Kuwi ngono bis ya cluk, kocluk. Kowe ngerti wayang apa ora? Ngerti? Wayang kok bis ki lho. Lah niku jenenge bes napa? Bis Bagong. Lah peneng bes Semar.
Penteng Semar niku. Anu Pak Mardi tolong digekne bis Semar ben enek. Lah nyapa anggota DPR nggih bis Semar. Sing nulas panjenenganipun Pak Sumardi pada pagelaran malam hari ini adalah beliaunya Mas Rudi Gareng. Wis ngerti. Tanggung jawabnya abot. Mula kowe aja nyepelekke dalang nyuwun sewu lho, Mas Apa? Mas Rudi. Kaya panjenengan dilokke ora ngerti wayang kula sing mboten Lho, nrimake. kowe kudu nesu. Iki dalang ya, Be. Mergo nalikane kowe lara atimu pisah karo kae nangis munggonku. Lamun sampean critane wonten Kowe kudu ngewangi aku. iki, Be. Mergo apa dalang ki ngudal piwulang tirakate Iya. iki akeh, Be. Tirakate ki suwe. Dadi dalang ki ra kur-kur dalang kuwi abot. Sing ngomong dalang abot sapa? Aku Dalang kuwi abot Penteng. abot nggih, Mas nggih. Ngene. Jenengan dalang to? Heeh. Dalang niku abot to Penteng? Lah kowe roh dhewe penggayane dalang iki ya roh dhewe sikile jejet. Lah, nggih. Pikirane mikir iki mung ganti lakon dadak ya mikir. Lah nggih kula tanglet dalang niku abot to Penteng? Lah wong mikir abot iki jenenge abot Pak Enteng. Lho, lah ki Abot dan nek abot nyapa bengi kok tanggapan. pakaryan penggawean. Jenenge nek abot kuwi diselehne, nek enteng digawa. Jenengan sambat dalang kuwi sikile jejeg melek suwengi. Lah ya go sakmene kok ora melek kabeh. Lho, enek sing turu barang. Beberapa tapi kan kabeh yo melek kabeh, Mas. Eh. Padha abote. Dalang ki abot ki ngetokke swara suwengi lho, Be. Lah remangsamu sinden sakmene bisu kabeh. Wong dalang teko kene nyuwun sewu ya ora usung-usung debok. Karek numpak mobil lungguh karek dok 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 swidak yuta ora entuk dinyang. Ayo. Abot Penteng. Sing diarani abot kuwi kowe ngerti konotasi ke mau to. Napa? Dadi kiasan lah intine. Sing abot kuwi tanggung jawabe. Ngono Den lho. perkara napa? Lho perkara tanggung jawab pagelaran malam hari ini lho kaya. Iso nguripne pagelaran. Lho iya no. Sing nguripne pagelaran mboten jenengan. Lah sapa? Tukang diesel. Sampai kalau tukang diesel lampu mati son ora muni. Ya ora tukang diesel sing penting. Lah sapa? Tukang solar. Lah kok iso? Lah kowe nek diesel nek gak enek solar ya ape mbok uyui. Ayo. Yo, Penting iki Arep solar. asene apa? Lah ning ngono sing penting ora tukang solar. Apa? Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ayo, ape malah sapa kowe? Ayo. Kowe iki aja nyepelekke Mas Rudi Gareng. Nek tak Ah. omongi ya, Be. Bengi iki kowe nyawamu iki ning gone Mas Rudi. Yo ora iso lho. Lho kowe iki manggon dagel ya ning panggunge Mas Rudi. Mik ya kagungane Mas Rudi. Ah. Kengko bayaran sapa? Bayare Mas Rudi. Kowe kowe munggah nggawa apa iki mau jajal? Sing bayari sapa? Mas Rudi. Sorry. Lho, Sing bayari aku Pak Sumardi. Mas Rudi dibel karo Pak Sumardi kok golek dagelan ngejop aku. Dhuwit saka Pak Sumardi diwenehne Mas Gareng diwenehne aku. Ibaratnya Mas Rudi iki makelar. Sing bayar Pak Sumardi, kok Mas Rudi. lho. Makelar biasmu gila kuwi ya rumah tamu. Lho, pasti niku Bang Mekar lah, Bang Mekar. Lah. Rumah Sik. tamu. Ya wis ora apa-apa. Nek aku Eh. mau anggap makelar sesuk bayaranmu tak potong separuh. Aja to, Mas. Ora apa-apa. Makelar ki los. Ndang potongan ora apa-apa. Ora nek hukume. Alah potongan ora apa-apa. Lah nyapa? Lah wis lunas lho. Wis lunas to, Be? Wis. Lah nek potong bayarane wis lunas ya ganti potong gulune kan ya ora masalah. Ora apa-apa, Ge, malah kowe gak sah raup nek esuk nek kowe gak ndendas. Seneng nek aku gantungan kunci klotak-klotak. Ora apa-apa. Iki ana Niken Salindri. Leres. Sinten? Niken Salindri ya dirawuhne rene dening Iya. Pak Sumardi. Dek Niken Kenal saking Niken Kediri. ta kuwi? Saking Kediri Ah, kemeruh. Kowe model ingkang pasuryanipun ayu kaya kados tokoh Ratu Kediri Dewi Sekar Gadung Indonesia. Sekar Taji. Kowe ya mbanyol ya mbanyol. Nggih. Gojek ya gojek. Nggih. Rudi Gareng ora tau nggawa gendera liya tak gorene tak nggih gojek. Niku lho Kediri lho. Lah kok kowe nggawa lek nek nesune kono kowe lho tanggung jawab. Kediri niku lho. Mau Kediri keneke Sekar Taji. Lah niku lho Sekar Taji. Lah iya kowe rumah saku. Kok cobi dipun timbali, Mas. Lah kowe kan ya duwe lambe kowe iso omong ya celuken to njajal. Gelem Ayo. ora nek sing nyeluk lawak gelem ora. Ayo mesti gelem lho. Ora mungkin. Jajal. Jajal Anu- gelem ora diceluk. Dek Niken cantik, coba dong berdiri. Ora mungkin gelem. Gelem apa do? Lho dheke manut penanggung jawab ngono lho. Sinten? Tukang solar. Dene arep ngomong aku wedi. Lho. Mas aku. Jajal celuken, Be, Jajal celuken gelem ora? celuken. Yuk bersama dengan cantiknya Kota Kediri, Niken Salindri. Ora nek respon blas. Ora nek respon Tepuk blas. tangan Rian Pak, tepuk tangan kita sambut Niken Salindri. Oi, Ora gelem ya, Mak ya. hei, Ken, goleki kancamu
Kowe arep mentang-mentang kok kaya gendewa Malang-Malang kok kaya batang. Nganggo MC to, Mas. Ya Mangga ora manut. nek jenengan sing ngaturi mesti manut ya, Mas ya. Lho ya engko bukti nyatane Nah. Kediri kotane lho. Lah lara ngerti tukang solar mosok manut. Kayak tukang solar. Yuk yang kita nanti-nanti pada malam hari ini dengan hadirnya Ki Niken Salindri. Ora mampu. Lah mekur lawake ora mampu ngundang. Bek gol aku be jajal be gol aku be. Jane kupinge yo Ora ketep lho. kenek. Ning lek karo aku, Nduk Niken. Ngaturi jumeneng Cahayu. Nggih, Papa. Langsung jumeneng ora bengok-bengok. Ngateko Nduk kaya. Ah, keniken bengi iki kebujuk. Lah kok iso kebujuk? Jelas dimakelari bengi iki manut tok. Makelane piye? Mas aku. Pancen grupe kono be. Nyeluk kene sing bengok-bengok ae kok. Ana. Kene wong ayu, kene. Oyo. Ayo. Dua. Penake. Limon sigarane. Selamat malam Sugeng Dalu. Sugeng dalu, Papa. Nah, selamat malam Cahayu Niken Salindri. Dijak omong. Nggih. Sehat-sehat ya Cahayu. Alhamdulillah pangesune panjenengan kula sehat, Papa. Tindak Bagaimana, rene jam Papa? piro? Bapak bagaimana Oh, kabarnya? aku yo alhamdulillah pendongane sehat, seger waras. Alhamdulillah. Bahagia. Ini tadi aku dari rumah jam 8. Oh, jam 8. Iya, karena kan deket sekali. Oh, deket dari ini Kediri, Jombangnya deket. ini termasuk Jombang Ngoro ya. Termasuk bareng. Oh, Bareng. Ngoro iki ora ngorok ning ngorok. Sing ngorok mburimu kuwi ya. Oh, iki Jombang Bareng, Bapak. Bareng. Oh iya, Bareng dari ini- rumah itu sekitar 1 jam 20 menit. Oh, 1 jam 20 menit. Yo Iya. ben sendiri apa disopiri? Tadi sama Ayah Soleh. Oh, Ayah Soleh. Iya. Ayah Soleh Sulaiman Rosid. Alhamdulillah Pak Bukan Soleh. Ayah Soleh Mayang Koro. Yang punya Mayang Koro. Iya, Papa salim dulu, Papa. Iya no Cahayu. Kelas berapa nih Ken Salindri sampean? Kelas 2 mau kelas 3, Papa. Oh, mau kelas 3. Iya. Malam hari ini kita bersama di Jombang bersama dengan Cakra Budaya Indonesia. Iya, Papa. Dirawone ingkang minulya inggih menika Bapak Sumardi Bapak selaku Sumardi Dewan SH Provinsi. Dewan Provinsi SHMH. SHMH. Bapak Sumardi sak menika sing pundi, Papa? Menika lenggah wonten menika kalian jajaran para tamu nggih. agung. Sugeng dalu, sugeng mirsani, sugeng midhangetaken Bapak Sumardi. Matur sembah nuwun amargi sampun memilih di antara dalang-dalang yang lain, di antara bintang tamu yang lain, di antara peluak-peluak yang lain, panjenengan milih kula, kalian milih Papa Rudi nggih, Papa Oke, nggih. iya. Cakra budaya niku memang Pak Hasan sangat ngomong luar ngerti. biasa, Pak Sumardi. Jenengan niku pun the best seller jenengan, Pak. Tepuk tangan buat Pak Inggih. Sumardi dan Dinas Best seller Budaya dan Pariwisata. Kayak toko baju ya. Nah, selain Pak Sumardi ini menimbali cakra budaya karena cakra budayanya ini yang sangat budayanya melekat. Iya, iya. Cakra budaya ini sangat murah meriah, Cakra budaya Pak. Indonesia. Inggih. Pancen murah ya, Be, kok. Terjangkau. Terjangkau. Iya. Bisa Iso bayar- dicicil 3 kali ya, Pak Lewat ya. pay letter, Be, lewat pay lah letter. kok malah nemen kaya rumah tangga dicicil aku ya mecicil no kok ya. Iso lewat Dicicil Shopee. 3 kali kan isu sore engko bengine lunas. Lunas. Nah, nek ngono Lewat Mekar iso gak, Be? Iso. Lewat Mekar gak iso Berarti bayar iki? Niken Salindri yang telepon siapa Niken? Kula yang telepon Dari Pak IO? Nuli. Pak Nuli dari Nuli. Kayangan Pak Api. Nuli. Minangka sesulih saka Pak Sumardi dan Dinas Budaya Pariwisata Jawa Timur. Injih, Papa. Wes sing nelpon sapa? Aku sing nelpon ya Pak Nuli. Oh. Heeh. Awet dhewe sing nelpon sapa? Iki enek ora ditelepon, ora dikapak-kapane kok teko, terus metukul munggah. Nah, itu yang PR itu. Aku sing nelpon iki kayangan Jonggring Saloko. Eneke oi kayangan api Kayangan teko api Surabaya. kabeh ya, kok. Lah, wis nelpon sapa? Pak Kayangan Api. Lho jenenge Jenenge. soalnya iki kudu penjelasan lho, Beng. Kok gek-gek wis kadung nyanyi, kowe kadung dagel,
wis kadung lucu kok lek gak jelas bayarane piye. Ora ngerti, sementing kok kayangan api ngaten, Pak. Lho kowe dikon piye rene kuwi? Kok teko ning nggone Banjaragung wayangan Mas Budi Gareng bintangan tamune kali Mbak Niken. Lione kayangan api. Nggih. Lah kowe Utara Brom. Kowe teko iki kon ndagel apa kon nonton? Ya wis pokoke ngene iki. Kowe ditelepon to? Nggih. Kowe apa kon ndagel? Kowe diteleponi kon ndelok ngono lho. Woro. Kaya ngono to, Nduk Niken. Iya. Sing asli bintang tamu Niken iki. Niken. Aku dari tadi tuh udah gregetan banget loh. Lah, Karo apa? sapa? Kamu tuh nggak diundang, kok katanya teko. ditelepon aja, tapi kok teko, Kok teko? kok kakean omong. Nih kene kamu kan aku Syukur. kece omong-omongan karo papa, menghormatilah kamu itu. Kalau ada orang bicara itu jangan kamu selan-selani gitu. Lah kowe mergo ngomong peluak. Loh, Lho, Lah peluang kamu diarani pelawak lah ya ora pantes. syukur kowe, Bing. Aku Lah ngono kayak wong ngene iki kan ya sik pantes-pantes pelawak. pelawak pantes. Heeh. Ngangge blangkon. Nganggo Bintang blangkon. Lah kowe dadi tamu. lawak ora ngajeni karo sandangmu blangkone mok guak to. Heeh. Nah, kowe padha ora ngajeni. kuwi busana Jawa, Bing. Usung guak Iya. blangkon iki lho. Mbah Baleng gawe piye carane Gawene blangkon? angel Besus blangkon piye? iki mok guak. Blangkon. Dige apa? Iki diblangbleng dikon nggo takon be awakmu ki. Oh, iki gawe apa? Beskap. Beskap apa be? Artine apa be? Beskap ku nek wis ngebes ndang disingkap. Lho lah, iki omongnya ra jelas. Blangkonmu dinggo gen ketok. Di blangkonmu. dinggo. Wayangan iki budaya Jawa, budaya sing adiluhung, Be. Jangan, Mas. Wah, lek ndase apik ngono ora apa-apa. Ndase Ndase kaya kaya pentol korek. Iya, jijiki. Sirah kaya bokong kethek ngono kaya ora ewoh. Lho, ngaten iki lho, Pak. Kenyang apa? Blangkon dikekne gayor Mas aku raiku koyo naga lho. Ayo nggih blangkoni napa wong Ya diguwak. dijupukno. Ayo dicipuk ngono kuwi. Mas, amit Mas. Apa pembantumu mau kongkon ki? Lho, ya dicipuk dhewe. Dhewe. Kaya modele kaya duwe asisten ya, Pak ya. Lho iya. Aku ngono cah teko kene, aku pancen kudu melok Mas Rudi. Kene Mas Dalam. Selendro. Heeh. Iki nih. Nah. Kowe kaya mondol iki kok mbok ganjel karepe ngono. Wes telok-telok mondol. Telok kandel. Lho, ora kreatif. Awak mbok kreatif duwe ikon dhewe, duwe ciri khas dhewe. Nek kuwi mondol. Ayo. Mondol, Kowe gawe nek mondol. Ayo. Ayo nang blangkon gegeden. Lah yo. Aduh, Kowe engko terus arep muni Puntadewa, arep ngono ta kowe. Aku muni terus nembange Pak Min tahu ngoten nggih. Iya no. Bu. Pasan nyun tulung, Pak. Lah nyang apa kok njaluk tulung Pak Lurah ya. Wes Pak rasa Lurah pengen digagas. enggak? Mbak Niken mohon izin Iya. pada malam hari ini mendoakan apa Iya. kepada Untuk warga Grebek Suro Banjaragung. Cahyo Nggih. pelestarian budaya. Pelestarian budaya. Untuk Jombang lugunipun Pak Lurah, Pak Camat, Pak Dewan dari provinsi bekerja sama dengan Porbutpar. Nggih. Pak sadari nggih. Nggih mugi-mugi kagem sedayanipun khususnya kagem Pak Lurah, Pak Hasan. Camat, Pak Hasan, Pak Sumardi, Pak sinten malih? Sehari Wonten Pak Sadari. Pak Oh, Sadari. dari Porbutpar Jatim. Mas Antono Antono iki ya dalang. Oke, Mas Amun. Beliau dari Mugi-mugi Porbutpar. Kene ngendi iki? Banjaragung Bareng Ini, ini. Jombang. bareng. genteng-genteng. Kene iki Jombang. Jombang. Iya to. Diri kok. Absurd Mang to. ape Jombang ka entuk ya. Be. Aku ngenteni niken lho kok cah loro iki Jombang ya ben ora ben tak gugu kan niken iki. Oh ya, wis ra Iya. digugu, Be. Ben karep. Didoakan ya Pak ya. Iya no. Mugi-mugi sedayanipun tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Mugi-mugi saged awet langgeng anggene momong Warga masyarakat. warga masyarakat. Mengemban amanah. Nggih, amin. Sampun niku mawon, Pak. Oh nggih. Wah. Oke. Kowe Apa, ndonga Be? apa ora? Oke, Mel. Aku wis bar ndongake awakmu lho ndonga ora. Ora. Lah Lah ngopo? nesu. Blangkone kon jupuk dhewe. Lah sing buak Kowe iki sapa? syarate nek blangkon kon jimuk nek kowe kudu ngelungi rokok. Lah kowe karo rokok medhit kok ya. Lah ora omong ket mau. Lha Ngerti kudu ngono tak tak tanggap ing pasemun lho kok ya. ngerti ngono tak jalukne Pak Hasan nek iso. Mas aku. Ya, Ana golek, niken golek. Calindri. Nggih, Be. Mbak Nggih, Niken. siap. Wah, masyarakat Jombang wis kangen karo sampean, Mbak. Wah, bengi iki penontonnya blek sembodo mainin Banjaragung Pak Lurah juga disediakan hidangan khusus. Apa? Apa wi? Es tebu. Lho, Mana? Ndi? es tebu mbahmu iki. Lah kowe tebu kok ya. Arep ditebak. Karek golek ese. Mas Hei, aku. ya Iki, iki. ampun. Sapa jenengmu, Bek? Kok bek piye to? Andi. Andi TB. TB. TB iki apa to, Ken? Telek bebek. Lah kuwi lho. Bek, lah ya Bek. Mane Kene, bek Bek. wis lho.
Wis to manut to kowe iki, Be. Awakmu kan ngomongke kuwi to. Iya. Apa jenenge tebu. Ora ngerti ning kono mah aku ngumpet janan. Apa? Kewane akeh mlebu susu, mlebu jarik, mlebu ndi-ndi. Oh kuwi lanang berarti. Oh. Kewane lanang, Be. Nek cara sing gatel nggone tebu iku glugut Mas ya. Lugut. Glugut ku guwatel, Nduk. Wah, akeh tapi enek jangkrik, terus enek apa? Akeh. Walang, terus sing ijo-ijo cilik-cilik mimik. Mimi apa? Mimik. Mimi apa to? Mimik. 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 Tak kira to mimi. Lah iya. Kowe iki pikiranmu mending ngono berarti. Lah ngomongnya mimi lho. Berarti mimike kok cilik kowe ngono to. Tak otak. Ora maksud kok kurang ajar bener lho kok lebu ngono. Ora cetha cilik-cilik kewan cilik-cilik Kewan bangsane cilik-cilik mimik. Nek kene contone akeh iki lho ning kene. Ah akeh. nggih, wong pancen Mergo- musime, Pak. Ora perkara musim golek papan panggonan sing luwih jembar mergo wayangan iki kanggo warga masyarakat. Ngono lho, Iya. Be. Mulai dicepaki toilet barang iki, Be. Toilet duduk, Pak. Ndi? Tumpakne bis toilete, Be. Wah nek karo nggonmu pedhot ya. Toilet duduk. Lah kok duduk piye? Yo nek ape iku toilet dadak duduk. Duduk mbeamu kaya. Tak kira Golek toilet gosmu. duduk. Bisa kan. Mbak ini kan badhe ngaturi napa? Cahyu. Bawa nggih, Pak? Bawa Ya, no. oke. Untuk warga masyarakat wonten Jombang sedayanipun wis dase dicepok. Kowe kalau blangkon kaya gila ngono model iki. Sumu. Kowe cara nggonku lawa kowe iki. Dadi bar main no blangkone dipepe nek sesasi punjul. Rumahku. Bawa apa, Nduk? Pelak apa slendro? pelok mawon. Ini pelok slendro. Pelok sindro gabungan. Gabungan. Kowe kok ngerti pelok sindro? Pelok iki piye? Pelok Piye? pelok niku sing niki Pak, niki pelok barang. Heeh. Niki slendro. Salah. Niki pelok, niki Iya. slendro. Lah bener. Terus niki pelok barang. Ya nek iki slentem iki, Be. Kene nek kowe. Nah, kene ketoke karo blangon kok gila kowe. Iya, mas aku yo nggih blangkon sing. Nah, ngono wis malah. Aku kaya bar krimbut ya. Krimbat tok krimbat. Krimbat? No. Krimbat niku perawatan apa? Mbat, Rambut. krimbat. Nek krimbat niku perawatan bathuk, nek krimbut niku perawatan rambut. Sampai ora tau ning salon, pantes rambutnya keriting. Loh. Ora tau dikrimbut. Ngawur krimbat, krimbut kaya. Diko kene. Dadi ora mbat ya. Enggak. Bat niku bathuk, perawatan bathuk. Enggak mbat. Lah kan kamu gak duwe rambut, berarti yo krimbat. Ah, krimbat. Lah kan bathuk kabeh kuwi. Duwe sih. Kuwi ora lek TB ora krimbat kritak kuwi. Lah kok kritak niku, Bos? Perawatan patak. Nggak, bawa niken untuk bapak-bapak dan warga masyarakat semuanya. Jelas nopi. Nandang liwung tan bisa nyilaki bahasa Indonesiane. Napa wau? Mandeng lewang tan bisa nyelai. Merasakan rindu tapi tidak bisa menghilangkan. Oh ya. Bener Mbak Niken. Mbuh. Loh. Bener. Mas Rudi, Mbak Niken pada malam hari juga dihadiri dari Bapak DPR, Ya. nah, Pak Arif Sutekno. Oh ini dari Jombang. Oke, dari DPRD Kabupaten Jombang, juga dari Forkopimcam. Nah, Sami Pak rawuh. Camat, nggih. Nggih, Pak Camat, Sembanyun. Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, terima kasih semuanya. Pak Kapolsek rawuh, Pak Kapolsek. Rawuh. Wah, Pak Kapolsek itu jabatan sing paling tuwa dhewe. Kok iso tua, Be? Heeh. Maksudnya tua iki? Kok Polsek kok tuwa dhewe iki piye? Nggih nek paling dhuwur dhewe Kapolsek. Kok iso dhuwur, Maksudnya? Mas? Lha mergo seke wis pol, wis ora munggah aneh. Terus ngomong Ojo kira-kira. diwale. Kowe Bedil mawon, Pak, bedil mawon iki. Kecek mawon, Pak, kecek mawon, Pak. Guyon, Pak, guyon sampean iki. Bedil mawon, Pak. Soalnya ini pasangannya getang-geti, Pak. Bacok mawon, Pak. Ya. Iya, Nduk. Pria Pria bagus. Niken ki ngerti, aku dirasani pria bagus, pancen bagus tur gede dhuwur ya, Be ya. Potonganmu sak botol Yakult le gayane. Kowe meri sinden sing mbok ra gak enek gak nyang kowe meri kowe ketoke.
Lah apa aku sono niken ya Ndik ya. Munggah langsung tilang-tilung aku Lah ya, roh kok ya. tilang-tilung ngono. Tapi slendro ki pomo dilebokne toples ya ketok gedhi. Loh, omong jujur iki, Be. Pomone jero toples ku ketok gedhi ki. Matur suwun ya, Bos ya. Kok bangga, wong kok meno bangga kuwi lho. Kaya iwak kok. Ya Nduk. Ayo. Mangertoning netra. Halus, Be. Diajeng niken salindri. Dalem Kang Mas. Piye wong ayu? Ayo jan lara larane. Kowe nyuwun apa bakal tak pinangkani diajeng. Kalau mboten nyuwun napa-napa. Yakin Kang Mas. awakmu? Yakin Kang Mas. Aduh, duh iki lho Be wong wedok sing setia karo aku ya, Be. Gathuk mari ora nyang kok, Be. Ken sing Kula ngomong namung nyuwun helikopter, omah sewu, kalih mobil, minimal Fortuner, Alphate loro, karo Rolls Royce 10. mung kuwi jalokanmu. Kula mboten napa-napa Kang Mas. Tenan tresno karo aku ke wong ayu. Mboten nyuwun napa-napa Kang Mas. Gila. Wong wedok sing tresno tenan ya ngono kuwi ora njaluk apa-apa. Bebek. Be nyapa, Be? Iki nyapa? Apa ning ibu mara tuwa? Lah nyang apa? Napa? Lah aku enggak gandrung mboke anake ra gelem digandrung kok. Mas aku. Oh, ibuke melu ta ki mau? Derek. Derek. Oh, dari Mbak Win. Oke. Piye Alphate sanggup? Omah Alpat omah Omah helikopter. Apa Bisa. yo kelakon? Lho, Wong aku rene ngegrab. kowe ijek to. Coba kok tuku Alpat iku. Kowe saiki kok ngisin-ngisini kancamu to. Mas yo kowe ora kelakon iki ning dhuwur panggung jenenge ketoprak iki sandiwara ki mboten Mbak Cangik. Piye-piye Jajal? Diajeng kowe njaluk apa? Mobil, helikopter bakal tak tumbaske wong ayu. Kowe njaluk apa diajeng? Mobil, helikopter, Alphard. Oke, ben ditukokne iki ya. Kowe muni ngono iki kok. Ora sanggup. Yes. Mung tak tunggu wangsu lene Alphate piye? Helikoptere piye? Ora sanggup, Pak. Ora sanggup kok nyedak-nyedek. Ya ngrayu wedok iki piye diajeng kowe tak tukokne mobil, pomo kowe tak tukokne mobil ora apik-apik. Mobil pick-up ae terbuka. Kowe aku sing manggon ngarep tak setire kowe ning mburi karo apa? goreng tahu bulat ngono lho, Be. Usaha. Maem aja iku maem nek aku nek maem iso numbahno, Nduk. Alah wong kowe mangan yo ngenteni catering kok kira tau jajan Maem kok. nyuwun apa, Nduk? Maem nyuwun apa? Makanan minta makanan apa yang paling kamu sukai? Salmon. Ikan salmon. Niken yo salmon yo salom. Soale mangane kakean, Pak. Nek mangane kakean iku salon pancen. Kowe mung nyuwun salmon. Karo apa neh? Karo spaghetti bolognese. Tak omongi ya, salmon spaghetti kuwi nek wetengmu gak tawar iso senep. Tawar bendina aku mangan kowe Tak kei makanan sing paling enak. Apa? MBG. Kuwi kowe golek jalukan nek anakmu. Nek anake diwehne wong ngawur. MBG ki apa to, Be? Mangan bareng keren. Oh iya. Ora MBG ki Apa? Mas Bebek gendeng. Ya kuwi. Omah balil to kuwi. Kuwi sing beredar ning anu. Oh iya iya. Iki gak kok. Lah nek kene kowe dadi bebek gendeng. Heeh. Ora apa-apa lek gendeng karo awakmu. Ya. Cek Pak. Catatan lali. Ora apa-apa nggo catetan iso, mau iso maca kok. Enek kaya TB iki nggo cuwatetan mbake macane ra iso. Hurufe kuwalik bareng ra krasa. Kowe ra iso maca, Be. Wong kuwi ora roh werna kok. Wong bojone pincang ya dindo ayu kok. Yes. Walasa mringwak ingsun among sira dadya jampi. Iki bawa apa, Be? Bawa anu Pak, dandang gula, Oh bener. Pelok Mas Lindro. pelok. Mungkin dua anak ya bangga ngene iki Be, iso pinter nembang, sukses karire wong tua iki. Isik remaja Isik SMA remaja. ning nyatane karire wis luar biasa. TB ki apa to Mbak Cangik? Anake SMP wedok lho wis meteng.
tenan kok. Fitnah iku. Fitnah Ngawur, piye? Fitnah kowe iku. Kok Iso fitnah? meteng Lho, ngawur. lho kuwi jenenge pencapaian. Mboten meteng Pak ngawur niku. Lah nyang apa? Wis nglairke Pak niki. Oh iya. Wis Amin. Kowe iki wis putu ta? Oh nggih Kong, monggo Kong. Terus, ben bawa sik ya iki bawane rada angel, Bi. Angel nggih. Dhuwur niki. Kalamun kasunyatan katya panyuwunku Bagus, suaramu pancen apik tenan. Bajiret iki kaget Apik aku. tenan, suarane niken ki apik tenan, aku demen aku. Suarane niken ki nyenengke, ngangeni. Ngangeni nggih, Sapa Kak. sing ngrungokne mesti terinspirasi utawa terngiang-ngiang. Nggih. Suarane penak Be, tenan. soalnya nek dicalangi dalan iki aja nyang ya Be ya. Nah, sampeyan awake nggo headset kowe. Lah ya. Lah aku ki mbayangne kowe kober to bedalan kok ndelikne jajan nek gak dalang iki gak enek Be. Delok kok. Lho Mas aku. Lho. Kena nggih titil-titil kok ya. Kuwi Nah, ning kotakan iki enek rokok, roti. Lho aku wong gampang bontrot kok. Terus ki Nduk. nanging aku Nanging aku mung menungso. manungsa maraga rezeki jodoh pati lan pesti Merga rezeki jodoh pati lan pesti cinipta cinipta kangku wasa kaya ngene iki lho. Ah, bocah ayu suarane apik. Apik, tembangin apa Nduk sing sesuai karo bawane iki? napa Pak monggo Manut panjenengan angenteni kae ya oleh. Ah, Terus apa jenenge? Saben dina mung ngelakon. Imbangono Kae ya kadang oleh. aku. Katesanku. Terus sambung wanci dalu ya oleh. Wuyung nggih angenteni saged. riyen ya Pak Oke, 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 siap. oke. Moga. Buka celuk angenteni. aku ngenteni takamu kaya ngenteni madene wahyu janji matan sasumimpan jroning kalbu dakasoma papujanku Kagak Pak Sumardi. Juga Yo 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 yo. Ye. Deni Ken, ya tembang menika diaturke kagem beliaunya Bapak Sumarti matur Nggih. sembah nuwun. Inggih, matur sembah nuwun. Muga-muga Mbak diparingi Sumarti. sehat, Amin. Pak Hasan, Pak Sadari, sedaya punggawa-punggawa praja sing wis Nggih. kersa rawuh pada malam hari Iya, ini. iki angenteni iki cocok. Nggih. Angenteni panggilane Pak Sumardi maneh. Yang akan datang. Iya no, ada Nduk jadwale awake dhewe ning TB Mbuh. Aku melu bahasane rampung. Oh ya. Nino. Kledang kae takang beranyatan janjin. BH. Tekan citra gelangan Mulut bisa. Miring-miring kejangkung meter-meter ya apa nih nganggur.
iki karya saking Suwargi Bapak Guru Ki Mantep Sudarsono. Lho. Untuk warga masyarakat Jombang semuanya. Melayu ring Sunda. Laku cah bagus. Yo! Piye. Niki kan nyuwun sewu. Mbok menawa. Ingkang Pak Sumardi, Bapak anggota Dewan Kabupaten Jombang, Pak Camat ugi tasih keparan lenggah. Nggih, mbok menawa kagungan pundutan utawa kersa minggah sukul garing penggalih, monggo Pak katuran minggah sareng anu tetembangan kalih Dek Niken Salindri. Mbok menawa lodange penggalih. Ya, nggih, monggo. Mboten ngira-ngira hormat kula nggih saged. Pak Sumardi kersa? Nah, oh, iki Pak. Oke, ndereke. Wah, monggo Pak Sumardi, monggo. Diderekke Pak Camat. Dereken Pak Camat kalian Pak Lurah. Pak Lurah, Pak Sadari. Heeh, Pak Sadari. Mohon izin Gubernur anggota DPR Jombang, Mas Arif saking Jombang nggih. Ini figur para penggede yang sangat luar biasa, nggih. Monggo Bapak Sumardi. Monggo SHMH. Oh, oh. Monggo Pak Sumardi. Monggo Bapak Sumardi. Pangapunten nggih Pak. Pangapunten. Nah, diaturi mik. Oke. Amit Bapak. Iki, wah, iki suatu penghormatan yang luar biasa Nduk Niken. Inggih. Dalem menika Pak Sumardi kersa minggah ing sasana pagelaran bersama warga masyarakat mapan wonten ing Banjaragung. Kene ngendi? Bareng.
Jombang. Wilujeng dalu Bapak Sumardi. Sing main iki Bapak sinten? Pak Camat. Pak Camat. Pak Camat. Pak Usman. Nggih. Pak Usman nggih. Wah, Nggih. wilujeng dalu Bapak. Nggih, sugeng dalu. Mboten napa-napa, Pak. Pun kersane napa-napa. Pak, mboten napa-napa. Kersane Sini. niki malah Pun kersane Pak, wong sing nanggap iki bebas kok Pak niki kok. rumah saku. Mungkin wonten-wonten pundutan tetembangan utawa dawuh-dawuh saking Pak Camat utawi Pak Sumardi. Nggih, Mangga, matur Pak nuwun. Usman. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera bagi kita semua. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah, amma ba'd. Nggih. Ya, saya hormati Bapak anggota DPR Provinsi, DPRD Provinsi, Bapak Haji Sumardi, Bapak Arif, DPRD Jombang, Pak Lurah, Forkopincam, dan Bapak Ibu Kepala Dinas Pariwisata, baik dari Jombang maupun Kabupaten Jombang dan Provinsi, terutama Popo Rudi Gareng beserta Siap. seluruh krunya. Nggih, Pak. Terima kasih. Terutama kami sampaikan kepada Abah Sumardi terkait dengan kegiatan ini, mudah-mudahan senantiasa mendapatkan keberkahan. Ini salah satu tugas daripada anggota DPRD Provinsi, Bapak, Nggih, nggih. terkait dengan kemaslahatan sebagaimana program-program yang sudah dicanangkan oleh Abah Sumardi Nggih, nggih. terkait dengan peningkatan ekonomi termasuk sumambra datang panjenengan kalian kru. Nggih. Harapan kami ini tidak hanya berhenti sampai di sini, Pak. Mungkin Pak tahun Camat. kedepannya kalau bisa juga acaranya dibikin yang sama, Siap, siap. dengan menghadirkan Popo Rudi beserta krunya, Terima kasih, tepuk Pak tangan Camat. semuanya, Ya. Oke. Dan tentunya bagi teman-teman yang lainnya, terutama pemerintah desa, kami harapkan juga mendukung kegiatan ini. Mudah-mudahan kegiatan ini senantiasa diberikan kelancaran. Iya. Mungkin itu yang bisa kami sampaikan. Sekali lagi, Abah Sumardi, saya terima kasih pada panjenengan. Karena apa? Kemarin saya juga tidak bisa membayangkan berapa uang yang beredar di Kecamatan Bareng. Luar biasa. Dengan Luar kegiatan biasa. 3 hari. Terakhir puncaknya di malam hari ini. Mudah-mudahan ini masyarakat lebih sejahtera lagi. Terima kasih. Amin. Itu yang bisa kami sampaikan. Saya akhiri Dinas Suratul Mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Saya wabarakatuh. tembangnya manut saja. Oh. Requestnya Monggo. apa Bapak Apa? Sumardi? Sing enak yang terbaru atau Ya sing Balikin terbaru yang no. terbaru. Ini Bu Sumardi request Oh, Ibu negara rumah sakit. angin. Oke, baru Ibu, angin. ada Ibu Sumardi ya yang mau memberikan sebuah tembang emasnya. Negara ya. angin. Luar biasa. Monggo, Bu. Monggo Bu. Sama Mbak Niken enggak apa-apa Ibu, mohon izin. Yang nembang Mbak Niken. oh Niken. Oh, ya. Niken. Nggih. Matur nuwun nggih Pak Sumardi, Nah, juga Ibu, juga Nggih, Pak matur Camat, nuwun. juga semua masyarakat lah. Tembangnya Negara Angin nggih Pak. Nggih. Oke ya Nduk, diaturke Negara Angin Nggih. buat Matur sembah semuanya. nuwun. Sembah nuwun, Pak nggih, Camat. Matur sembah Sembah nuwun Pak Camat, Bapak Sumardi. Siap sembah nuwun. Matur sembah. Di derek kene Mataram sik, derek kene Mataram. Monggo, monggo, monggo. Matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Terima kasih. Matur sembah nuwun. Pak Camat, Bu Camat juga Pak Sumardi, soho Ibu. Bu Care, matur sembah nuwun Bu Care. Sukses Bu selalu. Care. Bu TB. Ya juga. Langsung Negara Angin ya, Be. Oke. Siap, siap. Oh, oh. Cakra budaya. Oke. Indonesia. Negara Angin. Gobloknya syukur ya kok isih sayang. Ya, Ini hanya sebatas lagu ya Bos ya. Tetembangan. Oke, terima kasih nih Ken. Ya, Bapak. Tetembangan ini memiliki pundutan saka Bu Sumardi. Bu Sumardi. Negara Angin. Wah, tembang saiki iki macem Nggih, iki. Wah, luar biasa. Nah, Pak. negara Kanca seni kabeh padha ngripta Ngripta. tetembangan. Kaya TB gawe lagu apa, Be? Apa kebe lagumu be? Lagumu apa kayak jenenge? Kalau yang dikejar BRI ini. Oh, kejar BRI. Ini ngene ya Cah Bagus. Pripun, Sing pripun? baku pemekaran budaya padha karo pelestarian budaya iki. Betul. Awake wajib terima kasih buat Pak Dewan, Pak Nggih. Sumardi, juga Pak Camat, juga pemerintah desa. Betul. Tidak lupa Yogi Dinas Budaya dan Pariwisata Jawa Timur dan Nggih. Jombang terutama. Nggih. Pokok terima kasih, muga-muga budaya kita tetap lestari. Betul. Bumi kita tercinta Yogi Indonesia. Indonesia. Terutama di bumi Jawa Timur, Mas. Oh iya, Ini luar membuktikan bahwa Jawa Timur
merupakan pintu gerbang budaya Nusantara. Nah, iki coba njajal tak tutup karo bocah telu ya. Monggo, monggo. Tembange mboten angel cah bagus. Napa, Mas? Ana mbake Caca Putri Sartono, ana meneh ya kuwi Meme. Intan Budi Legawa. Intan. Tidak lupa ning tengah engko ya Meme, Meme. iki sinden saka Malang. Oh, iya. Tembange mboten angel. Napa, Bos? Apa judule Sumanding? Weh. Langsung tembange Mas, Sumanding Mas. Kene jumeneng Mas. Iba bila tiba kejen aku belum macam-macam Oke, langsung buat warga masyarakat Mapan Jombang semuanya. Sup inarak rembiyen. Mas TB juga Mas Lindro, Wonten dawuh. Genduk Niken Calindri dan semuanya saja. Siap. Perkara gegocekan tetembangan ku digoleki wektu kang luwih prayoga. Saged teng Juga terima kasih rawe kanca-kanca seni. Siap. Ono Pak Dalang Sare. Pak Terima Sare, kasih. nggih. Semuanya saja. Perkara tembangan ku bacutke nggono manci gara-gara ya wong Siap, bagus. siap, siap, Mas. Tak sowan netepi kewajiban sawetara sowan Mbok Rondo ing Desa Monggo, Kasihan, monggo. Mas. Wulan mulut lairipun Kanjeng Nabi Sang Guru sejati ora maneh Raden Abdullah